Kajati ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok kapake. Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan Reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Agung aturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulung garing katompo pangestu Tampanono. Nggih nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tampanono, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget e. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semaraja kaget aku prapta ning Karangkadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karangkadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karangkadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata myangpala nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya.
nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan le dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae.
Rasa omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda, Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Kok Duda Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales meneh. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe cedes iki meneng wae Pak ngono nek payu larang kekke Pak ora apa-apa ya ya Tre ya Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkosa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa ki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa wis ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh.
Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wang-sulang ngene kok dikira ora mepalangi. Walah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, benal, panamane jajan sekedar. Wani arep ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono ora. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala, Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi bapane wong neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Isin ditonton karo Petruk karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kilurah Semar Badranaya kena dayaning Kilurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya.
ya ngawur to, Gong. Saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mer. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matura piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ingkang wigati bisa mboyo nglawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Nyatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wigar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten angganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Tobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para Baju Barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jur nyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih
Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng Paduka. Aku ngebal ketapake para wadya bala berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetakno wadya bala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Pandya Betari. Ladalah Ibu wonten menapa ngawi sangganing para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jim setan priprayangan. Wadya bala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus supaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu walien paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya bala dipun paringaken bidal mangkat dina iki. Ora sawedi kang leren apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Ana satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satria ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho, Gong tak ajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya.
Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar Puranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakna Antarja, mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya Petruk nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Gatotkaca durung nemanggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kae. Nek ora tak celuk tuman wae. Kakangne karo adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wah!
Wadyabala menungsa dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Oh, lah kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Oh, lah kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyan ndak kira Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Lantel ora wah jandes. Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Amatara Prataca ya Prata imbangnya padha-padha. Kowe sing bentengi Cemar Badrana ya yo aku lan nrimake. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amatara Prataca. Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh aku lekane. Mari kok mari.
bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk? Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang karo kanca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar gasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki? Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Ya. Matan. Pedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ha, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora hafal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti.
Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana nang gone Slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Ayo endi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alah. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana Slamet. Slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot ndiase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sapa-sapa arep dirapali, sapa-sapa arep dirapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi
kajate ora dadi cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi cinciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi cinciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi cinciripit. Cinciripit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah. Cinciripit. Oh. Aku mau cinciripit ya. Kajate ora dadi. Cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ono minggat ana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, dan Reng.
Reng asline demite udu iki. Andi ning kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Enak ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Durga. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku?
Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Heh. Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu, tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih, Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan ngendi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelem pertangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingana putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres. Ha iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar pil kabeh ditata lipitik.
Ya, Tru, aku tak makasih ya, Tru. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Ndara Antaséna kula nyuwun pamit nggih. Ya, sing hati-hati, Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan Kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, Gong. Ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya, sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya, wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya, wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu Kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Om Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra. Bantreng wareng adik. Kakang Narada, punapi? King menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten. Bantreng wareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Manik. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sawanipun ingkang raka sithik pangdalu-dalu. Tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu kulun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanen ing kasantosan. Kakang Resi menapa ta darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh oronging para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang lari dayang pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng neraka ing sithik pangdaludal. Sampun maleta wujudipun tidak swantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten ing panguwaos paduka. Kakang Resi, punapi? Kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan. Kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kayuwangan. Iki menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang raka nedya munjuk atur mugi pareng hamba barono dhateng rayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa ta sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waeng, nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waeng. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang saking menika ing raka Gusti pangdal-dal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa benter ing kados mekaten menika. Malah ingkang raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi
Menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau Di? Kakang Rada Blokasuta nadyan ingkang rayipun Manikmaya mboten mangertosi. Gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula iki mboten mangertosi Kakang. Mlengking saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing ngawiyat menika kala wau Kakang Rada Pandhita kang kirarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi gone Kumarenggeng pirembaganipun para Jawa tumadhaning Bali Martya Kundha Manik nalika semanten Iwang Pikulun Manikmaya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa dados sakuling mangke ala ing para Jawa ing samyang gantung siba lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayiwangan datan sanes Jawi namung ki ora Bagong wantun mancak pancaniti minggah Bali Martya Kundha Manik akarya kagiat kang samya mulat Kakang Rada punapi samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene Kayiwangan sumuk kados mekaten dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayiwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ing Kayangan ki wigatine apa Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong kula sumanggahaken Di Panakawan Bagong Padhararja sak praptanira Panakawan Bagong nun amit pasang kaliman tabut nebena ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun linepana ing tulak manuk kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun iya riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong nggih menek dhuwur tenan iki wau Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung nganti pucuke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah keladuk kula dereng ngerti kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten menapa menika ingkang winastan Kayangan Pukulun iya iki Kayangan Bagong aduh Pukulun bejo kemayangan sinung ora kangelan dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya ya Bagong ulun tampa nun nggih Pukulun menika sinten lho kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun nyuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang ulun iki Bathara Guru non ulun iki Bathara Guru wah mucal teng pundi lho mucal ning ndi piye ora edan tenan to iki Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi lho biasane guru ki rak mulang ning ndi to SD napa SMP dengkul kita kuwi Bathara Guru ki dewaning para dewa jejuluke Sang Hyang Bathara Guru ora kok guru mulang SD SMP anggepmu iki nang jagat apa iki nang Kayangan Bagong oh anggih mboten ngertos kok Pukulun Bathara Guru iya ya Manikmaya oh Manikmaya niku sinten ya ulun ya Jati Murti wah ora nggo gawe kursi hus kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru wah lah pirang-pirang jenenge ya Sang Hyang Caturbojo Caturbojo iya kali condong catur us Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan
Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Trata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Trata ki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki? Teko dengkulmu iki Ilun Bathara Trata. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Trata, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingking piyambak niku, iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra, Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, ra edan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njurar dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kahyangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipunirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipunirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipunirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake, Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku, nek aku njaluk mesti dheweke menehi." Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, kowe arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pilun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Trata dos pundi? Ah monggo, Bagong nek nesu edan ya wisan. Hasan semagaken monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to.
Boten sepundi Pukulun. Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula lajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwulan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse. Iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming wineh lho pukulun ming rong wineh mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, wis monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipane kala wujude wine aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara jambu dipane ora pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku, tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok
metu oncore. Wah, mutian ora ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertoga Jiwan Jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun mboten purun nglebur dateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula semanggaaken pukulan. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa pukulan? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Ngapa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antrada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaaken Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys, ayo kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mawur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dan dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Anggere kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala, del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Pukulun boten kanthi kanyana-nyana paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Kuntadewa Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya, Warakudara Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya, Arjuna Luntampa. Menapa ta darunanipun dene paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Kuntadewa, kula wonten timbalan ing ngadhawuh. Aja kaduk ati kajron penampa, yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti yo nggih. Dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Prapertoga Jiwan Jambu dipun nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke
ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadiwatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun. Mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis trewaca dawuh panjenengan ing ngadipu ulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Bagong dalem. Bagong non. Apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru iki sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sanghyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon, ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakaremu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Ruben Toro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ayo aku ya wan. Modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye masaku. Petro kowe nglimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalane sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa tinggo gayang isi-isukan jatro. Ayo. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah, aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak, Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake. Malah aku ditibani anu, Pak, apa kembang api. Hus. Kembang api anu, guntur geni, guntur angin.
Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibane kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kei ra kei antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethukke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka, iya Semar. Ndara Werkudara, iya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho, Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhani ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Endi Bagong? Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Ra sudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Slupan munyuk terus. Wah. Kang Slupan munyuk ya sak karepmu. Kang Slupan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Iya. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki ajeng kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak.
Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok weh bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Oh. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu Mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Ayo digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Ten ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting wutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki Plempertangga Jiwa. Tak gawake bagor. Jambu dipon tak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kosek. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Becok ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih Plempertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala kula caosaken. Wo! Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Oh. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk pilih pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Ming jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Wih. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Ah iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku sentrap-sentrum ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipa Nirmala, Plempertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambu Dipa Nirmala, winih Plempertangga Jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng.
Kowe iki sirahmu kek ana lendut tak tandurane wine. Nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Nek ora ngono aku kele dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dwarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng, Den. Sampeyan nggih mbetake wine? Ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun, Ndara? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke ming kari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah. Lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.